Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anak soleh-solehah, piye kabare dina iki? Mugi-mugi kabeh saiki sehat walafiat, siap sinau basa Jawa dina iki. Nah, baik, sebelum kita masuk ke pelajaran hari ini, kita baca basmalah terlebih dahulu supaya diberi kemudahan dan diberi pemahaman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, luar biasa, pinter-pinter kabeh. Nah, saiki ayo dibuka buku LKS kaca 13. Awake dhewe saiki mlebu ulangan loro. Judule irah-irahane dolan ing lingkunganku. Sebelum masuk pembelajaran, kita nembang dulu ya. Ada tembang padang rembulan. Yo prakonco dolanan ing njaba padang bulan padange kaya rina rembulan sing gawe awe nyewingake ojo padha turu sore yo prakonco dolanan bebarengan ora bareng padha sikut-sikutan rukun marangkang kancane ojo lali dulur lan tangga-tanggane. Ya, alhamdulillah pinter-pinter kabeh. Nah, bocah-bocah ing wacan tembang dolanan padang rembulan iku ana tembung kang macane ora padha karo tulisane. Nah, di sini sama Bu Liha diberi tanda bergaris bawah. Itu ada yang suaranya jejeg, ada yang suara miring. Prakonco, tulisannya prakanca. Kalau ini masuk suara jejeg ya. Ing njaba, kemudian kaya rino. Nah, yang suara miring ini sing, bacanya sing. Podo, terus ada konco-koncone, ini suara jejeg. Ojo, suara jejeg. Dan yang terakhir ada dulur, bacanya dulur, itu masuk suara miring. Oke, sekarang kita lanjutkan. Gambar opo kang ono ing sisi tengen? Ayo bareng-bareng nyemak wacan kang ono ing pasinaon siji. Dolanan bebarengan. Nina, Dani, lan Bayu arep dolanan. Dolanane ono ing lapangan. Bocah telu iki pamit ibune. Ibune Nina marengake. Jam 3:30 wis mangkat. Teko ing lapangan kancane wis nglumpuk. Sing nglumpuk cacahe ana 12. Banjur rundingan bab dolanan. Kabeh setuju dolanan jumpritan utawa umpetan. Dolanan iki rame banget. Dani yen ndelik sering ketemon. Playune uga ora banter. Mula Dani karep dadi. Dadi kuwi tegese kerep goleki. Biasane sing kerep dadi iku diarani kalah. Dolanan iki nganti sore. Watara jam 5 bocah-bocah padha bubar. Banjur mulih menyang omahe dhewe-dhewe. Nah, itu tadi di dalam bacaan yang kita baca ada banyak kosakata baru ya. Kawruh basa. Marengake kuwi tegese ngolehake, artinya membolehkan.
Kemudian mangkat tegese budal artinya berangkat. Cacahe tegese akehe artinya banyaknya. Ndelik iku singitan artinya bersembunyi. Watoro tegese antoro artinya antara. Kerep artinya sering. Alhamdulillah itu tadi pelajaran kita hari ini. Sekarang tugasnya anak-anak. Tugas dino iki LKS Koco 14 sampai Koco 15. Kalian kerjakan mangsuli pitakon ing Koco 14 menjawab pertanyaan. Nomor loro, nulis tembung kang maduk Koco 15. Menulis kata yang sesuai di halaman 15. Tulisan kanthi cetha lan rapi banjur foto tugas kirim ing grup. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.